Sora rame nuju
Ayo le Sanggar seni bumi senterewe ya iki Sang Prabu Kala Sregi kang bagus prakosaya manut cangkang umring kang alon-alon singgah kapundhang tapi sewas tak sedelo maneh bapakne wis tekan nyong kaget aduh riko keton apa bungkus pekak yen tak namake katon banjir rarik-rarik kang angasta pusana biru maneh yo iki kang dadi pepalangku lan uga kang dadi mangsaku dadi pepalang lan uga dadi mangsa lengge para satriya-satriya bumi sendewe yo maneh aja tumeh kowe satriya kene sapa yen pancen sekti mambara maju siji-siji prantane lawan Kala Sregi yo yo yo
ngene lho, yo ngene lho. Aku lero Mas Bima ya rumah. Ayo, layu ning dhewe. Iki lho tamen lho. Oh, ajur kok kowe mondar dening aku. Wah, iya. Iki ayo. Oh, mondar kowe. Boyo, betul boyo gratis. Iya. Oh, mati. Elek yo. Iki genjel, Ger. Iki duduk celek. Iki genjel. Ayo. Holo. Ho. Oh, nah. Monggo. Untuk nganter saking. Saking celek. Ayo. Ati, ayo.
Lha niki saderengipun kula matur suwun sanget dumateng para penonton sedaya nggih ingkang sami rawuh andharaken mangkahipun menika niat kajatipun Kabupaten ingkang sampun nglari niki wonten peresmian kantor kadin pramila sampun kadhiraken dening para para seniman Sriwati Tulungagung wonten Bumi Senterewe wika wonten kanca-kanca seniman ingkang sampun Pemkab Tulungagung tansah sehat selalu, tansah rayu Tulungagung tetap maju, tetap ayam tentrem, tansah pinepihno sakabeh kula sumawa pramila samangke para rawuh sabibaripun kawula ngaturaken adicara pahargyan sonten menika sampun paripurna kawula nyuwun pamit sugeng pepisahan tansah pinanggih rayu sugeng kondur mugi tansah slamet kumugi dalipun piyambak pramila kawula suwun sesarengan Bumi Senterewe tansah rahayu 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 kalis ing sambi kala nuwun.